Baik buat pirsawan yang berbahagia semuanya yang ada di sini. Selesai tari dari Suro Gendero tampil perdana, kita sambut bareng-bareng perdana hadirnya juga dari kawasan Bandungan, kawasan Gunung Ungaran. Satu sajian tari rewo-rewo buat panjenengan semuanya. Kerja bareng yang sangat luar biasa sekali dari Christy Production dan juga Axis Video Shooting. Dan juga panjenengan dapat menikmati di channel YouTube Anda, YouTube panjenengan Axis Video Shooting. Nah, yuk luar biasa. Oke. Ayo. Woi. Sari Utama lho ki. Yo. Op segmen toto sek lek. Yo. Ada sagare banyune ing sendang, ilang kasale wis mari ramreyang. Banyune bener anyanya barati, ora lali pretindak kang suci. Ada sagare banyune ing sendang, ilang kasale wis mari ramreyang. Banyune bener anyanya garati, ora lali pretindak kang suci. Yo. Pantas kalamun tadi tembak hitung. Ayo. Berangkat rangkut adek mikir apa, saga uang adek tanpa guna. Longgo cegang adek mikir apa, timbang susah adek sing gembira. Kayan gembira adek kerjanya senang. Jangan lamun ayo goyo, timbang susah adek ayo pada goyo. Ayo goyo maneh, timbang susah adek ayo pada goyo. Rangat adek mikir apa, sangga omah adek tanpa guna. Longgo cegang adek mikir apa, timbang susah adek sing gembira. Ayo gembira adek kerjanya senang. Jangan lamun ayo goyo, timbang susah adek ayo pada goyo. Ayo. Hai. Benar
Ayo Ket Ewo.
Slapret kampret kampung enggak kadang real katepang embal konang lara slendra slapret pelok cara lagi panganyokak maraing ikol macan mangap magap bocan kanong kaleak kipra wos cocaka gonahan yang kanyataga wega bira slapret kampret kampung enggak kadang real katepung embal konang lara slendra slapret pelok acara nang panganyok marae amigon macan mangap magap bocang kanong kaleak kipra wos cocaka gonahan yang kanyataga wega bira loh ayo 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 ceritane wayang Ramayana ing nagara Ngalengkati raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Hanuman asik katek putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan batin kareng Hanuman ora wedi gratis eladalah kalangka diabang tata pelok maaom maka batin dablok yo awas nah iki to daran iki yo ayo ki direwangi ngendang sik mas sing iso ki sapa ki yo yo jarum wong manis sembarang jarum wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis banyak lubangnya senyum bukan wong manis sembarang senyum bukan wong manis sembarang senyum tapi senyum wong manis mengandung cinta jangan nulis wong manis di atas kaca jangan nulis wong manis di atas kaca kalau nulis wong manis di atas meja ayo jalan tunggah kene yo
bang bos rahino bang bos rahino serange ngene muncul sonar sumamburat bang bos rahino serange ngene muncul sonar sumamburat Cecowet rame suara ocehan rangkat garat nimbaning semur atas kabar kebyur segera kepati bengabagas kewarasan bang bos rahino serange ngene muncul sonar sumamburat bang bos rahino serange ngene muncul sonar sumamburat ayo yo dal kahe mulo walayangane warna-warna dapukane dal kahe bumbul walayangane manca warna bolasane pahat tobat baci bagum gumon Gopo lan satelit sakoterno dolan kinjang kaya mentara mabur jajar-jaran sembrani ayo tunggahke aja nyangkut bareng bae temen awet ora padha tenaku yo ayo suara solek komandang suarane dolat-dolit ya pena undine nene mong tranyohake parang lan katroka tipong solek sikrak kandang hati yo awas oi awas ada nih mas yo nah yo ngedol bale momlan ranom rendi ing saparan pengen mandar raisa kalakan rina wangi among dadi kayangan piye karepmu mas yo awas ayo golek sapa meneh yo
ing saparan-paran pengen kumpul mas rapi sekalakan rina wangi omong dadi bayangan piye karepmu mas momat siraku ora bisa turu kelingan sliramu wis wayah esuk jagone kloro rame suarane padha gamroyo aduh senenge sedulur tani babarengan padha nandur pari srengenge nyonar golan brenahe manuk ing ngoceh ana wit-witan pating jamrowit seneng atine katon nasri tanya saisine wis wayah esuk jagone kloro rame suarane padha gamroyo aduh senenge sedulur tani babarengan padha nandur pari srengenge nyonar golan prenahe manuk ing ngoceh ana wit-witan pating jamrowit seneng atine katon nasri kanya saisine sore-sore padang bulan ayo kanca pada dolanan rene-rene babarangan rame-rame dagang gojekan kae-kae rembolane ayen disawang kok ngawe-yawe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja pada terus ori kadok asale sakate lemas ayan rapatok iku tambane apa ala kadok asale sakate lekang mas ayan rapatok atine tambah gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji aku mengko gelo analikane den jaman semono tresnaku sedalan anane montan ngalembono sasat ora nate citra omola aku tansah nimbangi tresnaku kinawa mati ora ana lintang kang sumunar amung ndika papujanku sliramu tampe tugas ngayahi prerahayune sesami bane komoci karya asuki sok kapan anggonmu bali
ora liya kadang-kadang nalikane jaman semono tresnemu satyalan doho ayanane mung tansah ngalembono sasat ora nate citra mula aku tansah hati bangi tresnaku kinawa mati ora ana lintang kang sumunar kampung deka kepujaanku sliramu pamit tugas ngayahi prerahayune sesami gonku muji karya asuki soka pananggonku ali patang dada rasane atiku bareng kebrungu kabarmu nyatane sing kondor mung layangmu ora liya kadang-kadang nyatane sing kondor mung layangmu ora liya kadang-kadang sarok jagong apate kapacot tresna tak rewangi korban jiwa raga laku adoh tandresula waton disesah ingat kang gawe semrasaku nadyan monggah gunung aneka waton mitan sah somadik mung tansah eling sarung jagung rasane kapotan tresna yen tan warah sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku Nuwun para pamirsa kagum Semauna Putri atur uninga bilih pagelaran seni tari jarangan kalodhangan sonten winiji kepareng paripurna kasambeting mangke dalu suwang-suwang mugi tinampi panglipur wuyung para kadang-kadang seniwan seniwati nderekaken ingkang kepareng kuntur sugeng kuntur kalajengaken wonten adicara mangke dalu nuwun kawula nuwun Lela nono pamit mulai mesti kalah yang tetap jadane maka enggal antok sulit
wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi kagem pakurmatan kaum muslimin sawetawis audio semoga keparing sumene